Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Dewi Isma Ois. Halo pemirsa semuanya, ini Mbak Isma ape goreng kopi pemirsa. Anu, soalnya guys gak duit bubuk timbang duit kopi awe bu Eko Sumatera, jadi ape digoreng Mbak Isma dan engko ape diselepno gorengnya anu pemirsa apa nganggu apa ini tawon wae terus nganggu kayu bakar ben luweh enak. Yuk langsung disakrikno mek apa jenenge HP mek kayu untungnya wis di kayu tumpukan pemirsa dadi karek kena nggung goreng tapi jebuk nanangane sik. Aduh iki nganggu wae mak engko bakal di apa jenenge diumbah dhisik pemirsa terus detek geni ya dicuci dhisik ya pemirsa dikasai soalnya kotor anu wis pirang-pirang suwi gak tau geni goreng kopi soalnya nek goreng soalnya saiki saya nek bubuk dadi nek pernah goreng kopi pemirsa wis lama jadi dimbirno mak ora diurusi nah dikasai bakal digoreng nih kok ngene iki pemirsa nek ning kono nganggo apa nek kene nganggo iki jenenge namangan biasanya nek ning randu iki cepung pemirsa iki meter koyo wajan sik ya bakal didokno kopi nih. Nah, ini kopi ini pemirsa kopi dari Sumatera. Akan digoreng. Oh, ada 1 kilo di mangki. Suwing nek gak ndang digoreng ambune selak gak enak apek pemirsa. Biasanya iki kalau di sini mahal piro 30 gitu. Biasanya 1 kilo nih. Tergantung kopinya nomor 1 atau nomor 2. Biasanya nek sing nomor 1 itu kualitasnya kopi sing bagus pemirsa. Nek nomor 2 biasanya enak namanya tapi Mbak Isma kurang ngerti soal kopi. Kadang apa bubuk kok iku kopi luwak sing dari hewan iku pemirsa. Nah iki kopi biasa ditandur kuwi soalnya nek ning Sumatera iku mesti nandur kopi terus duren terus apa jenenge pete jengkol seperti itu. Iki Mbak Deni mang rene wong ape di WA gurune gurunya amel cuma sekolah nanti kon marani mesti cair semulai jadi ini yo kontennya gak popo yo mbak Isma Dewi itu yo mbak Dini bakal susah kok eh mbak Dini mau ntar konten jadi si esok soalnya waktunya gak nyandak nyandak nah esok itu mbak Isma yo repot ini dipilihin dhisik pemirsa anu enak sing apa jenenge kulit-kulit ngene iki lho dipilih dhisik. Ini aku langsung diselep no soalnya kopi aku nek digoreng langsung diselep aku gak enak nek nyimbu ambune ngabar pemirsa jadi gak wangi kalau lagi misalnya ambune sampai wes anu soalnya ki pas Mbak Isma rene kae jadi di digawakno pemirsa digawakno tak andum no mae separo kalau tak ini mbak Dini apa kanae sik toh desa anu ndek genta tak kon mek kayu putih soalnya sekolah biring dek sekolah ki mau tek sekolah mau sak jam dikongkon
apa lah, semester. Lelek percuma ngeterno cuma semenit. Ya lah nganui tes sih Mbak lagian. Astaga. Nek tes ki mok sedilu Pak. Ya yo. Urung kandang gawene urung bar. Bar wis dibel kon. Wis ambekan gurune kok kon jemput sekolah aduh yo ngene iki marai. Ya. Si ya, Mbak. Gak aduh yo. Mbak Isma budine nomah kok jaran. Ya wis. Ngono kok enak. Laren ngedusi peri, laren masak, laren bombah. Boh, polae kaya. Nek esuk kuwi kok budine ya, Den. Yo, penak wong lanang tenan, Den. Mangan turu, yo, Bra. Ah, kandhani abur. Abur iki. Loro untune ditekat. Golek duwit. Tonton terus. Sabar. Kowe iso ngelakno, Den? Gak iso. Sudah. Kopine. Ya karek nyumet iki, Den. Marai nang tawonan to, Mas. Dadi iki yo suwe. Suwe. Nang kompor gak kena ya, Mbak ya? Gak enak, Den. Ora kok nang geni nek goreng kopi. Kopi jane nek goreng nganggo kayu apa? Jati. Gak. Ya apa? Kayu sak apa? Sak apa jenenge? Lemekan ora. Gak digas, lemekas. Sendal baru rusak. Biar tak kalau masih pin makan je. Kendangnya tu yo lebarnya kape. Mungkin ni kena pawon biar tu ni. Tak enak. Kit, geni ni dadi pemirsa. Alhamdulillah. Nek Mbak Deni ora iso carane ngono kuwi. Mbak lagi kok kebul-kebul, Mbak. Makan alhamdulillah. Aku sampe sotil. Tak goreng kabeh dulu ya. Nek engko dikeki gula sampeyan. Nek wong kene nganggo anu, Mbak. Gula nek klopo iki apa? Tak krambil. Sik klopo? Heeh. Ndak enak. Biasane campuri beras. Oh, beras. Heeh. Mbak iki biyen nganggo klopo. Aku seneng apa? Seneng kopi tulen. Heeh. Nah, tulen ngene iki tok ki enak, tapi nek arep mateng dikeki gula. Oh. Hmm. Iki nene randu Den, nanange iki gak ngene iki. Piye? Yeah. Kung kok wae. Iki kok disulap sampai ireng pemirsa. Sampai gosong. Soal apa Mbak gosong iki? Suwi Mbak ini. Makane tak nyambung. Iki iso aku apa nduk pok. Popcorn. Heeh. Lali bisa. Heeh. Iki wis setengah mateng pemirsa. Pok. Kental iki. Iya. Kok jati yo. Gene mati pemirsa. Koe kok kan. Engge rambut to? Ke rambut ta kok nggonku kae lho. Oh, makane. Goreng kabeh. Jane pindho jane mengko. Heeh. Iki wis setengah mateng pemirsa. Ambune mantep, Mbak. Ambune semerbel ya wisan. Ode. Wis mateng, Guys. Iki tinggal anu apa? Tinggal dikelen. Mbok dikek endi? Tampah. Ana laser. Nggo iki didingin nang dhisik pemirsa, setelah dingin baru diselep. Iya lah ya. Kok tak adus berarti ngelek. Wah. Ampune warung pemirsa. Ngebul iki. Oh nek ngene lho mantap iki. Apa Mbak kuwi? Gula. Cerita. Iki dikek gula saja iki. Heeh. Kok ana apa? Aku padang teh kok kenapa ya dikek gula? Kenapa aku? Ben sedap ya. Sarane ngono pemirsa, trike wong randu nek Mbak Deni trike nganggo cikalan. Beras. Cikalan nek wong ngene. Dadi kitar to. Di sisi iris tipis-tipis niku. Wis oke pemirsa, iki masa pengeleran. Harus diler dengan rapi. Gak ngelonyor, Mbak. Yo rada ribet iki, Mbak ya. Pemangan kopi ya. Mbak Isma ki radian kopi tapi
anakmu kerek kan iki aja kok nggone budene ngono. Gak mungkin. Iya. Iki budene iki duwe anu pemirsa, duwe kebun, dadine yo nek wong iso mulih rene kadang ra iso dipaketno ya, Mbak. Kopi nu akeh. Kadang aku dikeki kopi kurang gawe aku njaluk bubuke ae engko. Tahu dikeki kopi pemirsa setengah kilo. Yo ngelaran goreng ngene iki lho nek ora akeh yo paling manis itu. Wegah kaya tak blender. Astaga. Kopi di blender. Lah iki dadi akeh pemirsa cek kobul. Mantap iki. Ambune nek sing gosong, Len. Mas pemirsa, ditutup ae kontennya hari iki Mbak Isma mang sing goreng ora Mbak Deni. Kanten rocok, Den. Ya, untuk sak lengser kae pemirsa ya. Ben adem Mbak Isma mbek Mbak Deni apa jeneng mandi, pamit. Kondang konten selanjutnya ya bakal mek apus ngono ya. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Sangit tambene. Nek klera-klerune omongane Mbak Deni Mbak dan Mbak Isma sing kurang sopan ataupun kurang berkenan. Jadi sepura-pura dan para subscriber Deni Isma terima kasih banyak. Sing wis like, komen, subscribe tak doa rezeki tambah lancar diberi kesehatan panjang umur. Pokoke bakal padha duwe ya pemirsa ya, muga-muga gak enak apa-apa. Wis ngono. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit becik ketitik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampai marani wong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.